iki aku wis kudu ikhlas nadyan apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasaning kembang mekar ana ing wengi nanging kudu aku sing duwe. Karo kowe pindhane kasunyatan iki kang wis ditembangke. Nggih. Tak ibaratke payung nanging najan aku ora bisa nerangke udan nanging aku iso ngeterke awakmu sampai tekaning tujuan.
Jeru para lagu ngene iki. Jeru sekali. Alah. Iki masih jelas apa to kok? Besti